Dewa yang tunawang rangkasan sayang oh yang kadulu saking ilahing awit namastu namasidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada lho rapi adi kula mijing ngrokeng sithik pangudal-udal kalona ih sawetawis ingkang karya pagegeran salebeting kayangan Junggring Saloka mboten sanes kejawi namung moganipun Rewanda Seta menika Kakang nggih tumunten kadang oke Waladi Guru saderengipun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka Pukulun. Iya. Ulun iki Sang Hyang Jagat Giripati. Anoman. Iya, tentu kawula paduka weskita ing pamawas sampun priksa dhateng jasad kula Pukulun. Iya, pancen mengkono. Pangabekti kula mugi kunjuk Pukulun ingkang wonten pepengkeran. Ya, Anoman ulun Bathara Narada. Ya tak tampa gawe bama rasa. Lajeng perkawis menika ngantos pundi Adi Guru? Awit menawi Adi Pramesti mboten tumunten paring dawuh menggah menapa ingkang dados pamintanipun si Hanoman. Kinten kula kayangan badhe saya mboten tentrem. Kakang Rada inggih. Ulun kemutan nalika semanten. Ulun nganglang jagat nujing wanci Sandyakala ulun tumungkul mulat mangandhap katingal jebul ing mriku wonten waludya ingkang ngedeng tapa wuda mapan wonten telenging tlaga Andana. Kakang ulun boten kuwawi ngampah hardaning asmara nalika menika kurut kama ulun ngantos tumetes dumawah wonten ing Ron Kamal godhong gogrok kumleyang krana datan kuwawi anyanggi ing cipta lampahing Ron Kamal tinampi dening Dewi Anjani lajeng tumunten dipun boga dipun tedha dening Anjani sepehanipun dipun tedha ugi dening Bansuwareh. Mila Kakang paleh-paleh menapa ulun ngakeni bilih sejatosipun Anoman menika atmaja ulun Kakang. Lanjut pangapunten. Aduh. Atas weteng kula. Kula nuwun patuko menika ratuning dewa kok. Anak-anak kethek. Paduka Kakang Rada gegujeng dhateng kula. Kula aturi mriksani sinten ingkang amplok wonten ing githok ndika Kakang. Awai. Adi Guru ngajak gocek kalian pun Kakang. Nggih menika ingkang gadah atmaja Rewanda mboten namung kula. Nanging Kakang Pukulun ugi gadah. Lah ta. Diguyu kaya serik ora. Lajeng menika terus pundi? Menika ulun cipta saking godhong ila-ila utawi ron waru. Mila ulun badhe paring tetenger yoganipun Kakang Rada menika kabihanila.
kok ya dipadhakke karo aku le nyemplek. Jane ora bejaji. Ngrebab kok gadukno kowe. Nyemplek kok ngono. Keparing Munadi Prabu. Sampun ngendika mekaten Kakang. Ayo lajeng entos pundi keparingipun? Mboten namung Kakang Rada kalian kula nanging para dewa sedaya. Kula dawuh gadah putra ingkang wujud rewanda. Inggih Pragusa. Ha inggih keparingipun. Menawi kaki Bathara Indra supados ngrakit putra ingkang wujud rewanda ugi. Kaparingana nami Kapi Sempati. Oh mekaten. Nggih. Lajeng adi pundi? Kaki Bathara Brahma kula ugi aturi ngrakit aken putra inggih menika Kapi Anggeni. Ha inggih ngestaken dawuh. Lajeng Yamadipati. Yamadipati ugi kedah peputra kethek kasebata Kapi Hanala. Ha inggih, Hanala. Lajeng Tembara. Tembara kula dawuh peputra Rewanda ugi paringana tetenger Kapi Hadi Cuwiri. Lajeng Bathara Patuk kula dawuh paring tetenger Kapi Pego Semita. Sedaya kinen ngrakit cocak rawon Kapi Menda lan sak panunggilanipun. Ha iki ngestaken sedaya dewa watak Tridasa Wataknawa ketah ngrakit para putra ing kados rewanda sedaya. Inggih Kakang. Menika ulun paringaken dados kanca rawangipun Si Hanuman. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sepisan kula sampun kaken putra dening Paduka Kanjeng Rama Pukulun. Lan kula kaparingan rencang ingkang boten sekedhik cacahipun Pukulun. Iya. Anoman sumurpa ya nggih. Sira kudu tumedhak marang Marcapada, sira kudu netepi dharma. Manungsa akeh-akeh ingkang masih kesandangan kulit daging balung yen dituduhke dalan bener padha mlengos ning yen ana kang ajak-ajak marang karusakan padha gampang kepilut kanthi padha ngurbanake jati dirine. Ya Marcapada kuwi nggone peperangan, perang langgeng ingkang ana jero jiwaning manungsa ingkang dadi nganti kukuting nyawane. Ya kuwi perang ing antaraning bondo lan budi pekerti apa dene kamanungsan ingkang nyata bisa ngilangake kawicaksanan. Merga akeh-akeh yen to menungsa iku jati dirine doyong, kamanungsane bisa dituku nganggo bondo. Nanging yen to jati dirine jejeg, kamanungsane bisa nguwasani dhuwit kanthi sakmestine. Mula ora bakal ana wong liyane ingkang padha wani nuku kamanungsane nganggo rega ingkang luwih murah. Ora ari entel ing batinmu nadyan to sira iku wujud rewanda. Aluwung rewanda ingkang jiwamu manungsa utama katimbang manungsa ingkang watake kaya kewan. Rasing resang nahenkung ing jastan kapadaning se ing jastan kapadaning se. Aduh ulun ngaturaken panuwun rening sampun cetha bilih kula wonten sandhap pengayoman Paduka. Kabareng kula pamit dhateng Marcapada netepi darmaning gesang kula Pukulun. Ya tak sangoni Basuki Hanuman. Pukulun Narada kula nyuwun pangestu. Ya. Duka-duka dika prayana ngati-ati. Aja kang sikeri Hanuman. Kula nyuwun pamit Rama Pul. Ya, mangkat. Ning Marcapada mangana sing akeh ben awakmu ben rada dhuwur ya. Iya, Pukulun. Ya, budal tak sangoni Basuki Hanuman.